ربنا بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، أما بعد. الحمد لله Bapak Ibu Jamaah Pengawasan ingkang satuhu kinurmatan. Wonten ing dalu menika kita sami saged sowan sesarengan wonten dalemipun Allah Subhanahu wa taala saperlu kagem nindakaken setunggalipun ibadah, setunggalipun amal soleh ingkang pahalanipun ageng sanget, ingkang manfaatipun kathah sanget. Inggih menika ibadah talabul ilmi, ibadah sinau agami wonten masjidipun Allah. Kathah sanget Bapak Ibu, hadis-hadis ingkang sahih dawuh pangandikanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang nerangaken bilih tiyang ingkang purun talabul ilmi sinau agami wonten masjid badhe pinaringan ganjaran pahala kesaenan ingkang kathah sanget. Ing antosipun kula sampun kita aturaken hadis ingkang sahih dipun riwayataken al Imam Tabrani, Kanjeng Nabi paring dawuh: man ghada ila al masjid la yuridu illa ay yata'allama khairan aw yu'allimahu kana lahu ka ajri hajin ta'aman hajjatu. Sapa wonge kang lunga tumuju marang masjid niate sapru kanggo sinau kebajikan utawa ngajarke kebajikan, mula kaya-kaya wong kuwi mau antuk ganjaran haji kang sempurna. Masya Allah, luar biasa. Wonten riwayat Muslim, nazalat alaihi musakinah mastama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihi musakinah. Nenek wong kumpul neng masjid niate saperlu kanggo sinau maca Al-Qur'an utawa maos Al-Qur'an utawa sinau Al-Qur'an, nazalat alaihi musakinah, badhe tumurun ketenangan, tumurun kebahagiaan, dipun paringi ketenangan, ketenangan Pak Bu. Ini ora berarti terus tenang kuwi terus engko do ngantuk kabeh. Ya, anggere arep pengajian kuwi golek nggon sing strategis jarene. Lendah-lendah. Wah, gumun ya Bu. Pengajian ini lambuk jam piro mesti ada yang ngantuk. Gumun aku. Wis tau neng diti tak titah nih. Bareng isa alasannya lah. Walaupun kesel. Kayak isa bin. Wajar. Gitu. Bengi ngantuk wis wajar. Bar subuh kita kata ya tekluk kok. Bar subuh kita tangi turu wih. Ya ngantuk. Napa mulai nih jemuan nih kok Pak. Jemuan nih kok KTP munggah yang dua. Lekas ceramah kono ya lekas. Tekluk. Iki jane iki apa arep tengok-tengok rumane jumuan iki apa maca doa mau tidur apa kepiye kok. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad wa ahya bablas. Tangi-tangi komat. Enak sing komat iki jadi guka ya enak kok. Masyaallah. Pancen pengawasan niku masyaallah na, nazalat alaihi musakina, turun ketenangan anake mboten berarti terus tilem mboten. Tiyang ingkang purun sinau agami wonten masjidipun Allah niku badhe dipun paringi tumakninatul qalbi, kebahagiaan, ketenangan, ketentreman. Punjenengan katoske Pak, wong kumpul-kumpul ngrembug perkawis nopo kemawon, niku sing mare tentrem kumpul sinau agaminipun Allah. Sakliyane niku niku biasane kisruh.
kumpul sak sedulur ngrembug warisan. Wah, geger kuwi. Kacak secuwil niku wis. Lah wong kumpulan sak RT iki lho ora arep gawe gorong-gorong niku. Yen kula niku wis sida begenengan kok, begetekan kok. Kula arep gawe gorong-gorong lho kuwi. Kumpulan sak RT kuwi ya sida rame kuwi. Nek kumpul teng masjid masyaallah sinau dawuhipun Allah midhangetaken pepemut saking ngarsa dalam Allah saking Kanjeng Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam masyaallah niku ayem Pak tentrem sing mane niku rada galo gitu. Wah nek kono diwacake perkawis keutamaan bersabar jenenge wong urip kuwi mesti enek cobaane ora enek wong urip kok ora di masalah ki ora enek. Sing ra ndek masalah iku tekan swarga kuwi pancen ra ndek masalah. Ini nek jenenge urip ning alam donya kuwi tetep duwe masalah. Piye to? Ana sing masalah kesehatan, loro, ana sing masalah ekonomi. Tagane pirang-pirang, piye to? Ana sing masalah keluarga, kan mekaten. Niku mesti enten. Oh, susah, sedih. Tekan pengajian diterangke wong sing sabar kala entuk ujian musibah kuwi dosane bakal rontok lunggahke derajat gitu cinawisan ganjaran ingkang tanpa winates dadi mongkok atine dadi semangat atine sing maning ibadah kira rada lemes rada loyo rada nglukro dilingke meneh pentingipun ibadah pentingipun amal soleh kalau sampun dipun dawuhaken Pak Takmir awake dhewe iki saya suwe kuwi saya nyedak. Nggih ta? Saya nyedak. Al Imam Hasan Al Basri dawaken, "Ya bani Adam inna ma anta ayyam." Hei menungsa anak turune Adam, sayektine sriramu kuwi gur mujudke kumpulan hari demi hari. Tiang gesang wonten ing donya niku mung nelasaken umur, nelasaken dinten, nelasaken wekdal. Fa idza dhahaba yaumun dhahaba ba'duk. Nek wis kelong sedina, berarti janjane umurmu kuwi wis sudo. Tambah semenit, tambah sak jam, tambah sedina, seminggu, sesasi, ngerti-ngerti wis 2019. Gitu? Niku hitungane tambah wong dhisik 2018 saiki 2019, dhisik 47 saiki 40 wa. Lu hitungane tambah ning jane asrine sudo. Gitu? Sudo niku. Saya nyedak cerak kalian ajalipun piyambak-piyambak. Sekedak malih badhe sowan ngayun wonten ngarsa dalem Allah taala. Kamangka sampun asring kita aturaken sangune wong marak sowan ngayun wonten ngarsa dalem Allah mboten wonten sanes kejawi namung ibadah lan amal saleh. Dawuh kanjeng Nabi ya ba'ul mayyita tsalatsun. Wong mati ditutke telung perkara ahlu wa maluhu wa amaluhu. Keluargane, bondo dunyane, amal tumindae, fayarji'u itsnani wa yabqa wahid. Sing loro bali, ra iso ngancani tekan alam kubur, ra iso melu tekan akhirat. Keluargane, bondone bali, ora melu tekan akhirat. Waya beka amaluhu. Sing darak menungso ngantos dumugi akhirat nangke boten wonten sanes kejawi namung amal ibadahipun. Karena Masya Allah sak bejo bejani pun tiang kesaniku tiang ingkang saken gina akan umuripun gina akan wektalipun dipun isi kagem ibadah so amal soleh Bapak Ibu. Iku wong sing mulia tenang tiang ingkang beruntung saestu. Awit piyambakipun niku ngertos. Aku diuripke Allah kuwi kon ngibadah. Kon nggunakake wektu umur sak becik-becike. Ya ta? Antos Al-Imam Ali bin Abi Thalib nate dawuhaken. Irtahallatid dunya mudbiratan. Wartahallatil akhirah muqbilatan. Dunya kuwi sedheleneh bakal pisah karo awake dhewe. An akhirat sedelok meneh awake dhewe bakal ketemu karo akhirat. Walikulli wahidatin minhuma banun. Lan saben dua negeri itu donya karo akhirat kuwi duweni anak-anak. Anak-anak dunia, anak-anak akhirat. Dawuhipun sahabat Ali, fakunu min abna'il akhirah wala takunu min abna'id dunya.
Dadi sliramu anak-anak akhirat, aja dadi anak-anak dunia, tegese anak-anak akhirat. Dadi sliramu urip ning alam donya kuwi, urip ning alam donya kuwi donya saisine didadekke syarat sarana pados kamulyan akhirat. Aja nganti dadi anak-anak dunia, uripe ning alam donya kuwi gur mburu kamulyan donya tok lali akhirat niku tiya ingkang cilaka, tiya ingkang rugi, Pak. Kenikmatan akhirat niku luar biasa. Lantas dipundhawuhaken Kanjeng Nabi, riwayat Muslim, mad dunya fil akhirah kama yaj'alu ahadukum isbahahu fil yammi falyandur bima yarji. Dunya saisine kuwi nek dibandingke karo nikmat swarga, nikmat akhirat, kaya salah siji jeneng sliramu nyemplungke drijimu celupen ning banyu segara. Falyandur bima yarji. Banyu toyo ingkang nempel wonten ing driji niku nikmat donya saisine. Banyu segara sing ulak-ulak niku niku kenikmatan swarga, kenikmatan akhirat. Mula nek kok mburu kenikmatan, mburu kamulyan donya nganti lali ibadah, nganti lali golek kamulyan akhirat niku rugi besar. Jarane wong Jawa mburu cengkilangan delek. Jane delek iwak apa aku ya ora mudeng aku apa iwak paus apa iwak piye no. Pokoke jarane iwak sing gedhe banget ngono. Mburu barang sing ramingsro, kelangan kenikmatan ingkang langgeng, kelangan kenikmatan ingkang ageng sangat, inggih menika surganipun Allah. Donya saisine niki Bu dipun dawuhaken Kanjeng Nabi, guru kaya banyu sing nemplek ning driji, kenikmatan akhirat, kenikmatan swarga niku kaya banyu segara. Ora imbang no niku. Wadah ceten teng swarga niku. La maudhi'u sauti ahadikum fil jannah khairum minad dunya wa ma fiha, dipun Kanjeng Nabi. Centelan ceten lho, adah ceten ning swarga kuwi luweh becik tinimbang jagat saisine. Durung cetene niku. Durung omahe inten berlian jamrut gitu. Masya Allah. Dereng perhiasanipun. Niku kenikmatan swarga. Pramila rugi sangat menawi tiyang gesang menika ngantos kesupen kalian akhirat, namung buru kamulyan donya. Umpamane ning donya iki nganti dadi raja kaya Firaun. Suwe ora ukur-ukur kaya Qarun. Qarun niku wonten zamanipun Nabi Musa. Niku jaman dhisik niku lak rong enek rekening, Pak. Bang kuwi rong enek jaman dhisik kuwi. Kuwi nek ndeleh bondo niku didoleh teng brankas, teng kotak gudang. Gembok kunci. Kurang akeh kono meneh gembok kunci. Saking akeh kuncine gudang ini niku. Niku nek kuncine niku dilumpukke dipikul wong pirang-pirang ora kuat saking akeh kuncine Qarun. Wis biandane ora krek dibayangke kuwi. Niku amargi duraka dumateng Allah Taala, Qarun niku kelelep teng bumi sak bondo donyane, sak wong-wonge ambles ning bumi. Kula nek nang kebon pacul-pacul entuk wah entuk masak cepuk jare harta karun iki. Wah, harta karun iki nek tak temu tak demung sak desa ngendi iki? Guyan wis turah. Sugih kabeh. Niku nek ketemu niku, masyaallah. Saking sugih Qarun. Ewa semanten Qarun niku dados tiyang ingkang cilaka mencit. Amargi mboten purun beriman dumateng Nabi Musa. Firaun, Firaun niku raja Mesir kok semanten. Ora ukur-ukur niku sugih. Pasukane 20.000, tukang sire 20.000. Sami cilaka mencit, matine klep ning lautan merah. An-naru yuraduna 'alaiha ghudwa wa 'ashiyya. Esok awan sore niku dibakar teng alam barzah. Wa yauma taqumu sa'ada khilu 'ala fir'auna ashadda 'adzab. Wa dar akhirat mangke badhe dipun siksa kanthi adab ingkang siksa ingkang awrat sangat. Untuk surah Al-Muzzammil dipun dawuhaken Allah, fa'asa fir'aunur rasula fa'akhadnahu akhdha wabila. Fir'aun maksiat, bangkang, banggel, menentang Nabi Musa. Fa'akhadnahu akhdha wabila. Ingsun siksa Fir'aun kanthi siksa kang abot. Amargi duraka dumateng Allah, amargi mboten purun beribadah, amargi mboten purun nindakaken agami ini pun Allah Subhanahu wa taala. Kalau sampun kita aturakan Mbak Buat Al-Khobat Jum'ah, bilih tiang ingkang gegebengan kanti agami ini pun Allah, purun ibadah, purun ngamal soleh, purun tindakan dawi pun Allah, niku badhe pinaringan kamulyan gesang dunia akhirat.
agaminipun Allah niku kunci kebahagiaan. Wonten saat tau toha dipun dhaken Allah, famanittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Sapa kang gelem ngetutke pitutuh ing sun Allah taala, purun nindakaken agami dawuh-dawuhipun Allah, fala yadhillu wala yashqa. Uripe ora bakal kesasar, uripe ora bakal ciloko. Para ulama nggambarake ngeten, Pak. Sepur. Sepur besi ini oleh ya. Sepur besi kuwi iso mlaku lancar tekan gone nek mlakune ning dhuwur rel, nggih ta? Nek mlakune ning dhuwur rel niku mlakune lancar iso tekan gone. Ini nek sepur niku ora mlaku ning dhuwur rel apa iso mlaku niku? Mlakune ning lemah ning ratan. Nek sepur kelinci iso, ya ta? Nek sepur kelinci mriki enten mboten Pak sepur kelinci niku. Tenggan kula niku kathah usum niku to nggih. Sepur sing digandeng-gandeng niku lho, mung jagong, mung besan, mung pekek, sepur kelinci. Nek ning kene arep liwat ngendi wong dalane wae kaya ngono kok. Iso gejlungup nyang kula wae liwat mriki. Dumugi mriki niku gumun lho Pak kula. Iki kok dalane kok kaya ngalah bareng tekan lho. Lho kok masjid e kok kaya villa. Saestu Pak villa. Puncak Bogor itu ngeten-ngeten iki bentuke mirip. Gitu. Wah, dhisik wis sing teng mriko yo ora bayar kudu dibayari wong-wong kuwi nginep seminggu. Kuwi bentuke ngeten masyaallah. Masjid api, gitu. Tayib. Sepur niku badhe saged mlampah nek liwat rel. Perahu iso mlaku nek liwat banyu kan mengaten. Slamet iso tekan goni. Nek perahu kok ora liwat banyu, ora iso mlaku. Syarat dengan kebonan kene ya iso mlaku. Kan mboten. Manungsa menika tiyang gesang antara donya menika saged slamet gesangipun saged tumuju dumugi dumateng cita-citanipun gegayuhan ingkang paling inggil surganipun Allah taala saged ngantos dumugi surganipun Allah menawi tiyang gesang menika purun gesang lumampah wonten sakinggilipun agaminipun Allah. Jarene agama kuwi jarwadose agama ageming diri. Ageman niku lak pakaian to, Pak. Ngagem napa, Pak? Kan ngaten nganggo apa? Agamine napa, Pak? Ngrasak agamine apa Islam. Agama ageming diri kudu dienggo tenan, dipraktekne tenan, diamalke tenan. Mboten minggah akon-akon. Agamine napa, Pak? Agamine Islam, Mas. Islam niku salat mboten. Yo. Mboten. Lah Islam ora salat terus piye? Islam ku piye? Ora lah aneh to niku. Aneh. Islam ku simbole salat karo nang masjid kan ngoten. Kabeh wong mudeng nek nyang masjid berarti Islam, nek salat berarti Islam. Islam ning salat mboten. Mboten lho. Piye kuwi? Agama niku ageme diri kudu dienggo tenan, dipraktekne tenan, diamalke tenan. Niku kaya sepur mlaku ning dhuwur wong urip gelem nganggo paugeran menapa syariat saking arsa dalam Allah. Insyaallah badhe slamet gesangipun badhe tumuju dumateng dumugi dumateng surganipun Allah. Kabeh niku pengin swarga mesti. Kabeh pengin swarga ning dalan tumuju teng surga niku mung setunggal inggih menika Islam. Agaminipun Allah, ajaran tuntunan syariat dawuh-dawuhipun Kanjeng Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku pergi tumuju dumateng surganipun Allah taala. Tiyang Arab wonten pepatah Arab ingkang dawaken. Tarjun najah walan tasluk masalikaha fa innas safinata la tajri 'ala al-yabas. Jarine kowe iki kepengin slamet, jarine kepengin tekan swarga. Ning aneh, kenapa kok ora gelem liwat dalane? Mangerti yo kapal kuwi ora iso mlaku ning dhuwur daratan. Kapal kuwi iso mlaku nek dhuwur banyu, sepur kuwi iso mlaku nek dhuwur sepur. Menungso kuwi bakal tekan swarga nek gelem nindakaken agaminipun Allah. Dados ketahipun amalaken ibadah, amal soleh, nindakaken syariatipun Allah sepindah malih niku kunci kamulyan gesang dunya dumugi akhirat. Wis to, nek wong urip kuwi kok ora gelem nindakake dawuh Allah taala niku rugi. Cilaka mencit. Antara surah Ali Imran ayat 1 dipundhahaken Allah.
Wong sing rikala uripe kufur duraka marang Allah, ra gelem percaya, ra gelem iman, ra gelem nindakake dawuh Allah, wa matu lajeng tiyang kalu pecah ora bakal ditampa tebusan saka wong kuwi mau senajan milul ardi dhahaba. Senajan tebusan iki wujude emas sing ngebai bumi niki. Niku teng akhirat disiksa pamane iso nebus siksane nganggo emas kok ngebai bumi gedene sak bumi nggo nebus siksane matu qubbila minhum ora bakal ditampa dene Allah. Masak gethong urung tau weruh kok awake dhewe iki. Ya ta? Pamane sugihmu ngantek duwe emas kok ngebai bumi ning kowe duraka marang Allah taala ra gelem nindakake dawe Allah niku rugi cilaka mencit sok emasmu nggo nebus kuwi ora payu. Surah Al-Maidah ayat 36 pamane duweni rong bumi sak bumi sak isine tambah bumi sak isine meneh kok terus sak renggo nebus siksa teng akhirat matu qubbila minhum ora bakal ditampa Allah taala. Wonten surah Al-Ma'arij asalah lan salajengipun umpamane aku iso ngurbanke kabeh manusa sak jagat iki iso nebus siksane bakal dilakake nebus siksa gen selamat saka siksa. Kala ora bakal ditampa Allah taala. Ayat-ayat kalau wonten dahaken Amri Ali Imran 101 Al-Maidah 36 lajeng Al-Ma'arij niku ndadahaken Bapak Ibu agengipun nikmat iman saha amal soleh, agengipun nikmat ibadah, agengipun nikmat nindakaken syariat dawuh-dawuhipun Allah taala. Wong urip niku Pak Bu, wong urip niku sing penting iso ngibadah lan amal soleh. Perkara sugih ora masalah, ya ta? Cocok ta niki? Urip kuwi sing penting do ngibadah, do amal soleh, do takwa. Perkara kowe sugih ora masalah. Lah ngoten. Wis urip ya rekoso, ora gablek apa-apa. Ibadah ya ora gelem lah terus piye niki ora? Umpamane kowe iki kaya Korun, bandamu ora Korun, kaya Firaun dadi raja niku. Nek ora gelem ngibadah marang Allah dadine cilaka niku wau. Kan mengaten, apa meneh wis urip ning donya ke ya rekoso. Ora duwe apa-apa, ngibadah kok ora gelem. Wah niku wis kepalu kepentung cara istilahnya. Sudah jatuh tertimpa tangga ketiban pukul. Wis remuk kuwi. Gitu. Surane sing diarep-arep niku punah. Khasirat dunia wal akhirat dalika huwal khusranul mubin. Rugi dunia rugi akhirat niku. Rugi kang saestu-estu rugi. Nah, Masya Allah. Kita tambah kita aturaken dalam menika pentingipun Bapak Ibu kita sami niku tansah istiqomah ajeg langgeng terus menerus kukuh baku mantep-mantep anggen kita sami ngabek tinggi badan nindakaken agami nipun Allah. Tiyang ingkang rikala gesangipun menika tansah istiqomah ajeg langgeng terus anggenipun ngabek tidhu mata Allah ngantos pecah mangke. Masya Allah. Tiyang kalau badhe cinawisan surganipun Allah. Rikala pecahipun badhe menapa dipun hibur malaikat. Wonten surah Fusilat ayat 30 ngantos 31. Allah dawaken. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu. Sayektene wong kang wis ngucap prasetya rabbuna Allah, Tuhanku Allah, sesembahanku Allah, saking ucapan menika dipun dawaken para ahli tafsir. Wong nek wis ngakoni Tuhane Allah sing nyiptake sing uripke sing rezeki dhewe Allah, kudune wong kuwi mau tunduk patuh taat nindakake dawuh-dawuh Allah. Tsumastaqam banjur dheweke langgeng ajeg terus anggone nggondheli imane kuwi mau istaqamu ala siratil mustaqim. Syabtraman saat dawaken ay istaqamu ala siratil mustaqim. Banjur wong kuwi terus ajek langgeng anggone urip ana sak during agamane Allah dalen sing jejeg tatanazzalu alaihimul malaikah. Bakal tumurun para malaikat kata-kata Ibnu Ali tafsir Al Imam Ibnu Katsir Asy-Syatrahman As-Sadir lan sanes-sanes mundhawaken ay indal ihtidhar rikalane wong kuwi bakal mati ninggalke donya iki dirawuhi para malaikat.
malaikat kui mau ngeyem-yem wong kui mau Allah takhafu wala tahzanu, kue aja wedi, kue aja susah, kue aja sedih, aja wedi marang perkara kang bakal to alami sak bubare kue mati, aja susah aja sedih ninggalke bondo donya keluarga sing tok tinggal. Nahnu auliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Aku para malaikat ku dadi kancamu bakal ngewangi-ewangi sliramu donya tekan akhirat. Nek cara wong Jawa ne wong kok prewangane malaikat. Wah, top niku. Iya ta? Nek donya niki dikancani malaikat, para atasen para ahli tafsir ngaten, malaikat niku ngajak ngibadah. Ngajak kita sami nebi itu minta ingkang awet. Nek arep minta elek awake di-delingke. Aja. Kue Allah, kue haram, kue dosa. Perungatan diri ini kalau wisatan, kayaknya masjid. Ya tak? Nek perusak perungatan ini siap-siap. Ya tak? Nek melakukannya masjid, no, kue ini duk sekilo, no, perungatan kue agak mulai, ya telat. Kamu kata. Dijak ibadah, dijak ngamal soleh. Wonten surah ghafir, ada yang nomor pitu, wonten donya niki. Para malaikat niku ndongaaken tiyang kang purun beriman, purun bertaubat, purun nindakaken, purun derek dumateng merginipun Allah. Surah Ghafir nomor 7 Allah ndongaaken alladzina yahmiluna al-arsya wa man haulahu. Para malaikat ingkang manggul ars singgasananipun Allah lan para malaikat ingkang wonten sak cerak ing arsipun Allah taala yusabbihuna bihamdi rabbihim. Mereka bertasbih dengan memuji mangalembono menyanjung memuji Allah taala. Wa yastaghfiruna lilladzina amanu. Para malaikat kalau wau tansah nyuwunaken pangapunten dumateng tiyang-tiyang ingkang beriman. Tuh, didongake, dijaluke ngapura, sing jaluke ngapura ora gur Pak Ustaz, ora gur Pak Kiai, malaikat makhluk ingkang boten nate duraka dumateng Allah. La ya'sunallaha ma amarahu. Wa yaf'aluna ma yu'maru. Niku malaikat ora tau duraka marang Allah, tansah nindakake dawuh Allah. Dungane niku makbul, wong sing iman dicaluke ngapura dening para malaikat. Masyaallah. Lajeng malaikat kalau wau para malaikat kalau berdoa, faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim adzabal jahim. Ya Allah, ampunilah orang yang mau bertaubat. Ampunilah orang yang selalu mengikuti jalan-Mu. Selamatkan mereka dari siksa neraka. Niku tentunya didongake malaikat supaya dosane diapura, supaya dislametke saka neraka. Sinten tiyang ingkang dipun dongaken para malaikat kelawu? Tiyang ingkang iman dumateng Allah pitados dumateng dawuhipun Allah nindakaken syariat agaminipun Allah Subhanahu. Rikala badhe pecah tiang kalau dipun rawuh para malaikat diem-yem. Pak, Bu, Masya Allah. Musibah fisik ingkang paling dahsyat teng donya niki rikala nyawa niku badhe pecat saking raganipun. Ngantos dhawuhipun Kanjeng Nabi innalil maut lasakarat, innalil maut lasakarat, innalil maut lasakarat. Sakyek ini kematian ku wong kang bakal mati ku ngrasake sakaratul maut. Mula diarani sakarat, sakarat basa Arabe eh sakrun niku ilang ingatan ora sadar mendem. So, swangking lorone, swangking parah saking berarti nganti wis ora sadar eling. Niku wong sing badhe pecat nyawanipun niku ngrasaken kesakitan ingkang dahsyat. Mula wong sing bakal mati kuwi Masya Allah betah dipun dampingi dielingke supaya tansah istighfar eling marang Allah ditalqin la ilaha illallah. Dipun emotaken sebab kondisinipun awrat lan niku kesempatan setan badhe nggudha nyilakaken menungsa. Kula lan panjenengan sami niku gadah musuh bebuyutan. Kita ini sedang melakukan peperangan abadi melawan setan. Boten bosen setan niku anggenipun badhe jlomprongaken menungsa. Wonten surah Fatir ayat 6 dipun dawuhaken Allah, inna syaitana lakum aduun fattakhiduhu aduwa.
innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Syaitan kuwi musuhmu. Dadekno musuhmu aja mbok kanca. Setan kuwi ngajak manusa supaya manusa kuwi kecemplung neraka. Nah, terus nulis pun riwayat riwayat Imam Hakim, iblis nanti matur dumateng Allah taala bi wa izzati wa jalali wa izzatika wa jalalika. Ya Allah, kula bersumpah ganti keperkasaan ganti kamulyan panjenengan ya Allah. La azalu la abrahu uhwi ibadat madamat arwahuhum fi ajsadi. Kula mboten badhe bosen gudha menungsa rikalanipun menungsa niku tesih gak ada nyawa ya Allah. Lha niku sumpahipun iblis. Nek menungsa ku jek duwe nyawa urung mati, tetep bakal diganggu, digudha, diajak setan supaya menungsa ku duraka marang Allah. Langkung-langkung rikala menungsa menika badhe nilaraken donya menika dalam keadaan yang kritis, dalam keadaan yang sangat menderita, setan akan datang menggoda dia agar dia kufur duraka dumateng Allah. Dikek lara sing abot niku sosok dibiji setan supaya ora sabar. Dikek lara sing abot dibiji setan supaya nesu-nesu karo sing gawe urip. Dikek lara dibiji setan supaya buruk sangka dumateng Allah, ngundhamana Allah. Niku godaanipun setan. Dia engke istiqomah mari kala gesangipun menika tansah setya tunggi badan nindakaken syariatipun Allah. Rikala badhe pecah para malaikat rawuh lajeng ngiyem-yem. Kowe aja wedi. Kowe aja susah. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bergembiralah kamu. Kowe bakal pinaringi surgane Allah Ta'ala. Lajeng para malaikat dawaken walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Kowe ning swarga kepengin apa wae bakal kelakon. Kowe ning swarga njaluk apa wae bakal dikabulke. Masyaallah. Niku dawuhipun malaikat dumateng tiang-tiang ingkang tansah istiqomah, tansah beriman nindakaken dawuhipun Allah ibadah dumateng Allah, rikala badhe pecah diem-diem dibur malaikat, kowe bakal pinaringan surgane Allah, kowe ning surga njaluk apa-apa kelakon, kowe ning surga kepengin apa-apa kelakon. Masyaallah, tiang kala wau rikala dipun hibur malaikat manahipun remen sanget. Nilaraken donya menika pecah kanthi husnul khotimah. Al-Imam Ibnu Qudamah niku paling gambaran ngeten, Pak Bro. Umpamane enek wong. Pamane enek wong manggon omah cilik, welik wis betetek wis ora sehat. Welik banget pokoke omah. Ora sehat tidak layak huni. Gitu. Terus enek wong teko. Teko wonten tiyang ingkang sowan lajeng tiyang kula matur sakniki ngeten Pak, panjenengan dipun aturi pindah king dalem sing elek cilik niki, jenengan diparingi kraton, dikei istana. Masyaallah, niku kinten-kinten pripun Pak? Nek nggon tipi kan enak bedah rumah ta jenenge. Nah, bedah rumahnya omah elik dicanyang hotel sik nginep rong dina mulih-mulih omah ganti dadi apik kae. Wah, niku wis senenge ra ukur-ukur. Nggih ta? Niki enek wong omah elik banget, enek wong sowan diaturi Pak, jenengan diaturi pindah king dalem sing elek niki, jenengan diparingi istana pindah teng keraton. Niku kinten-kinten, tiyang sing pindah king omah teng elik badhe pindah teng keraton iki remen apa mboten? Wah, seneng banget. Omahku elek, mbrojol kirek wae kenek parebasane. Kaya ngene eleke, kok saiki aku dikeki kraton. Wah, kraton ngerti dhewe apa-apa komplit. Nek kula merenangi, nggih ta? Masyaallah. Niki gambaranipun tiyang ingkang beriman, tiyang ingkang rikala gesangipun tansah setya tindakaken dawuhipun Allah, rikala badhe pindah teng donya niki remen sanget amargi badhe pindah dhateng swarga. Ora gur ngalih nyang kraton, arep ngalih nyang swarga.
Padahal dunia saisine niki wau, nek dibanding karo swarga, gur kaya niku wau, banyu sing nemplek ning driji dibanding karo banyu segara. Dunia niki Pak Bu, niku si jenul mukmin, dewek kanca Nabi. Ad-dunya si jenul mukmin. Dunia kuwi penjara kanggone wong mukmin, tegese wong mukmin wong sing iman marang Allah kuwi ning dunia diatur di penjara kanti syariat paugeran gesang saking arsa dalam Allah. Uripe ning donya ora bebas wong iman kuwi. Kudu salat 5 waktu, kudu poso sasi Ramadan, kudu bekti marang wong tuwa, sing di anak ya kudu didik narbiyah anake. Iki haram iki dosa ora kena. Iki wajib kudu ditindakake. Niku tiyang mukmin gesang wonten dalam donya niku dipun atur kanti syariatipun Allah. Mula donya kuwi diarani kaya penjarane wong mukmin, kosok paline wajan natul kafir. Donya kuwi swarga kanggone wong sing kafir, kanggone wong sing ora iman marang agamane Allah, uripe bebas tanpa aturan. Butuh pengen mangan apa ya wis dipangan, wis. Ora enak halal haram, pokoke enak pangan. Ya kan? Butuh seneng karo wong, sing penting tok yo jare mathuk ayo padha senenge. Ya. Ora dosa jare nek padha mathuke iki. Niku bebas uripe nek wong tiyang ingkang mboten nindakaken agaminipun Allah, mboten beriman dumateng syariatipun Allah, niku ning donya niku bebas. Nek wong mukmin ning donya kuwi diatur kan syariatipun Allah Taala. Si jenul mukmin. Lah badhe pindah badhe nilaraken donya menika dipun hibur malaikat. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Kowe bakal pinaringan swarga, ning swarga kowe kepengin apa wae bakal kelakon, njaluk apa wae bakal dituruti. Masyaallah. Luar biasa, pramila nilaraken donya menika kanthi husnul khatimah. Niku pentingipun istiqomah Bapak Ibu. Pentingi pun kita sami menika ajek langgeng dawam terus menerus anggenipun ngabekti ibadah nindakaken syariatipun Allah Taala. Kita tambah sedikit Bapak Ibu. Kiat-kiat untuk istiqamah. Wonten pinten-pinten syarat sarono mergi supados gesang kula lan panjenengan sami menika tansah saged ajek langgeng anggen kita sami ngibadah dumateng Allah ngantos mangkete nimbalan Allah ingkang sepindah. Kula lan panjenengan sami ketah tansah muhasabah. Muhasabah niku naliti pribadinipun piyambak-piyambak, nek cara basa Indonesiane introspeksi, cara basa kerene. Introspeksi diri. Wonten dalam surah Al-Hasyr ayat ingkang nomor 18 Allah paring dawuh wal tandur nafsun ma qaddamat li ghad. Saben jiwa saben wong kuwi supaya ngateke ma qaddamat li ghad. Apa kang wis ditindakke, apa kang wis dicawiske kanggo sangu ana ing dina sesuk ya kuwi akhirat. Wonten ayat menika wonten faedah ingkang penting siji. Akhirat kuwi disebut Allah sesuk. Wonten surah Al-Hasyr nomor 18 menika, akhirat kuwi disebut Allah sesuk. Tegese sesuk kuwi perkara ingkang cerak sangat wonten dangu. Iki dina Jumuwah. Dina Sestu, dina Setu kuwi sesuk. Sesuk niku suwe napa mboten? Beda karo seminggu kas, sesasi kas, 20 taun kas, kuwi suwe. Akhirat dipun sebut Allah wonten Al-Qur'an ghad sesuk. Tegese akhirat kuwi wis ora suwe meneh, awake dhewe bakal ketemu karo akhirat. Sadurunge ketemu karo akhirat, sing isih dhewe dialami menungsa ngene ku mati. Mati niku pindah teng alam kubur. Dawuhipun Kanjeng Nabi, al-qabru awwalu manazilil akhirah. Alam kubur itu persinggahan pertama sebelum manusia sampai ke akhirat. Niku sing paling cedak, Pak.
sing paling cedak karo awake dhewe niku alam kubur. Mbok sesuk, mbok sesasi kas, mbok setahun kas, mbok sumben ora ngerti. Sing paling cedak kalian kulawan panjenengan sami ingkang paling cerak niku alam kubur. Among kawontenan alam kubur niku Pak Bu, menungso niku sampun nyicil nikmat kubur utawi siksa kubur. Mati bendina awake dhewe didhawuhi Kanjeng Nabi supaya nyuwun pangayoman marang Allah dumateng Allah saking siksa kubur. Kita tahiyat terakhir sadere salam niku kita sami donga Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari neraka jahanam, berlindung kepadamu dari azab siksa kubur. Wa terus yang periwayat Nabi Pandawa, ista'idhu min azabil qabri. Siramu kipadu nyuno pangayuman marang Allah sangka siksa kubur. Niki netakan azab siksa kubur niku hak wonten nyoto. Dipun rawasakan mayit ingkang duraka dumateng Allah rikala gesangipun. Karena sangat hadis ingkang sahih Nabi dawakan bentuk-bentuk jenis siksa kubur. Lah sing cedhak karo awake dhewe niku alam kubur. Bar mati langsung tekan alam kubur. Niku ingkang paling cerak kedah kita gatosaken. Bejo cilakane awake dhewe alam kubur gumantung amal ibadahe dhewe-dhewe. Dawuhipun Allah, "Wal tandur nafsum ma qaddamat lira." Saben wong kuwi supaya ngateke apa kang wis ditindakke, sang apa kang wis dicawiske, dicepakne kanggo dina sesuk ya kuwi akhirat. Apa yang sudah kita siapkan untuk menghadapi malaikat maut? Apa yang sudah kita siapkan untuk hidup di alam kubur? Apa yang sudah kita siapkan untuk sangu wonten akhirat? Niki pertanyaan. Niki muhasabah naminipun. Dipun taliti diri pribadi ini pun piyambak-piyambak. Sangku kuwi sepiro. Nek aku tinimbalan Allah sewanci-wanci sangku cukup poro. Padahal mati ini ku misterius. Orang kudu ngenteni tuwo. Gitu. Saya ingin namanya. Lah kalau itu senam pak. Senam. Biar menek tuwek kalau tak sergap ibadah. Lo masjid kok isine kok ruang tua-tua kayak aku jani yang gumun aku. Ki janjane sing enam kira masane pojok dawon apa piye. Ya alhamdulillah sing tua kowe sing rumangsani jarine cara senging ngene gur karek arek kang slop. Wis sadar ta masjid niku ape niku masyaallah. Sae. Kan mengaten. Sing enam-enam kira dorane masjid kira masane jek suwir masane. Padahal enek jaminan wong kok mati kok ngenteni tua iki ora enek. Jarine kaya bluluk kae kambil niku. Ana sing jiglok dulu, ana sing jiglok cengkir, ana sing ngantek tuwa arep tuku ora iglok-iglok ya nek. Ngantek guaring mekingking ning dhuwur ora jiglok-jiglok. Kematian itu misterius. Nek kula lan panjenengan sami ora nyepake sangus wiwit sak menika engko tinimbalan Allah sewanci-wanci, lha pripun niku sangune apa? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja pisan-pisan mati kejaba sliramu kuwi dadi wong sing muslim niku al-amru bil istiqamah dawuh saking Allah Ta'ala Allah supados kita sami niku istiqamah ajek siap-siap terus siap lho dawuh kan jamin kan akthiru dzikra hadhi min ladzat kowe iki do ngokeh-ngokeh ana ngiring-iring sakwijining perkara sing perkara kuwi bakal ngilangke sekabehe kenikmatan kelezatan donya apa kuwi mati. Kata Nabi aktsiru, perbanyaklah mengingat mati sebab kematian akan menghilangkan seluruh kelezatan dunia. Wong sugih mlegedu ngrasake bandane mati pisah hilang tinggal kabeh. Wong lagi dadi raja, derajat pangkate dhuwur ketekan mati pisah hilang kabeh. Wong lagi seneng-seneng karo keluargane, lagi ngutang anake putune ketekan mati pisah kabeh. Niku mati. Kenapa? Hadimil ladzat dari perkataan Nabi. Sesuatu yang memangkas menghilangkan seluruh kelezatan dunia. Dari perkataan Nabi aksiru. Dokah-kahana iling mati. Sebab yang ingkang keimut pecah niku Pak Bu siji. Hasilnya
dia akan segera bertaubat, inabah kembali ke jalan yang benar. Iya. Guna aku mati sewayah-wayah gek dosaku jauh terus piye akhirnya gandeng eling mati wedi karo mati niku wau muhasabah introspeksi niku wau akhirnya terus tobat. Aku tak tobat, tak bali nyang dalan sing bener supaya nek aku ngkuti nimbalan Allah sewanci-wanci dosaku wis resik sebab tobat niku menghapus dosa. Senajan dosamu sundul langit, nek kowe tobat nasuha tobat tenan dumateng Allah taala badhe dipun ampunten Allah taala. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Wong sing padha iman taubat marang Allah kanthi tobat sing sak bener-bener tobat. Asa rabbukum ayyukaffir ankum sayyiatikum, mesti Allah bakal menghapus sekabeng dosa keluputanmu. Wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, lan Allah bakal paring swarga marang sliramu. Kang milih ana sak ngisoring swarga kuno pirang-pirang kali. Niku kemurahanipun Allah, Pak. Nek awake dhewe salah karo wong, salah pindho dimaafke. Salah ping telu dimaafke. Kowe gawe salah karo wong siji kok ping 15, kira-kira jek diapura ora? Kowe njaluk ngapurane semare, penak men gur maaf. Ya ta? Nek dosa kelepatanipun manusia dumateng Allah senajan ngantos ana-ana sama sampai sundul langit, niku nek tubu ila Allah taubatan nasuha, tobat sing nasuha tenanan. Tobat nasuha niku mari tenanan. Beton yo ngapura marang Allah, bertekad saleh ora dibaleni neh. Lah mbok dosamu ngebahi bumi, nek kowe tobat tenan diapura Allah taala. Ora gor diapura tok, ditambahi dikai swarga lo. Ghafur rahim Allah menika. Maha pengampun, maha penyayang. Dadi gue salah karo Pak Dimu. Pak D nyuwun ngapunten Pak D. Ya le, tak pura salahmu. Ya wis nyo tak sangoni 10 juta. Amane iki. Welok to niku. Wis salahmu gedhe njuk ngapura Pak Dimu, kowe diapura tambahi disangoni 10 juta. Wah niku kira-kira enek wong ngono kuwi. Gitu. Allah niku Ghafur Rahim, Maha Pengampun, Maha Penyayang. Nek gelem tobat njaluk ngapura tenan, dosane diapura ora gur diapura diparingi swarga. Wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Diparingi surgane Allah taala. Mula eling marang mati niku hasilnya siji tobat. Bali nyantaran sing bener. Sebab wedi nek kok aku mati sewaya-waya kok jek duraka ngene iki lho cilaka mencet uripku. Dia ingkang imut dumateng pecah hasilnya pun nomor kali semangat, antusias ibadah. Iya, engkau nek aku mati sewaya-waya gak sangguku sepiro rong cukup ibadah amal soleh ku jek sedidik. Mula saiki pumpung aku ku jek urip diparingi kesempatan dene Allah, tak gunake sak becik-becik kanggo ibadah, tak sregep ngibadah, ya mung iki sangguku mati. Masya Allah, niku masya dawuh pun Kanjeng Nabi niku luar biasa. Jawami ul kalim, dawuh Kanjeng Nabi niku ringkes padet cekak aos, ning masya Allah faedahipun ageng sangat. Dokeh-okeh ana eling mati, cekak aos. Nek wong kuwi okeh eling mati, siji bakal tobat bali nyang dalan sing bener, loro sregep ngibadah. Sebab rumangsa sangune kurang, sebab rumangsa dosane jek akeh. Niki muhasabah. Nek tiyang niku terus muhasabah, uripe niku badhe istiqomah, badhe terus dados ingkang sae. Mboten wonten duraka dumateng Allah. Kunci pertama agar kita bisa istiqomah niku tansah muhasabah niku wau. Introspeksi diri, naliti diri pribadinipun piyambak-piyambak sepira sanguku nggo sangu mati cukup paurung. Niku nek eling niku Pak Bu. Wong niku nak eling mati, masya Allah. Niku sregep ngibadah. Sregep ngibadah. Al-infak sedekah ya raiman. Gitu? Untuk soal munafikun ayat 111. Didawi Allah, dokon infak, dokon sedekah. Min qabli ayat tiya ahadakumun maut.
sak durung sliramu kuwi ketekan mati. Engko nek arep mati, njaluk urip sik, njaluk tambahan waktu. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akum minas salihin. Doa Allah kula nyuwun, mbok pecah kula niku dipun undur ya Allah sekedap kemawon. Njaluk perpanjangan waktu. Kaya bal-balan kae, ya ta? Arep mati kuwi njaluk matine diundur sekedap kemawon ya Allah. Engko nek dikae wektu meneh, diulur sediluk, ya ta? Pamane dulur setengah dina ngono. Are digunakne nggo apa niku? Fa asaddaqa wa akum minas salihin. Kula badhe sedekah ya Allah. Kula badhe dados tiyang ingkang saleh. Lho niku. Niku digunakake nang terus ana munafiqun. Riko urip jek sehat ini didhawuhi Allah, kon ngamal saleh, kon ngibadah, kon sedekah, do ngibadah, do sedekah, do infak. Sak durunge kowe engko ketekan mati, nek arep mati kowe iki njaluk tambahan umur. Arep tok gunane nggo sedekah, arep digunakne nggo ngibadah, nggo amal saleh niku pun telat. Telat. Niki, riko gesang menika kesempatan kelolaan panjenengan ibadah lan amal saleh. Fa innal yauma amalun wala hisab wa hadan hisabun wala amal taibun sahabat ali. Ning donya iki panggonan nggo ngamal saleh mazra'anil akhirah, sawah ladang kebon nggo nandur amal saleh sing sok panen ning akhirat. Wa hadan hisabun wala amal. Saiki ning donya durung dihisab, sok ning akhirat awake dhewe bakal dihisab diadili Allah taala. Wis ora iso ngibadah, ora iso ngamal saleh meneh. Aja nganti getune wis tekan alam kubur, getune tekan akhirat. Rikala arep mati ra gek sadar, pengin urip meneh, pengin ngibadah, pengin ngamal saleh, niku pun telat. Rabbi rji'uni la'alli amali salihan fima tarak. Duh Allah, mbok kula dikesangke meleh supados kula saged ngibadah. Nindakaken amal saleh ingkang rumiyin mboten kula tindakaken. Ya telat ora iso. Wis tekan alam kubur jalo urip meneh. Tekan akhirat jalo urip meneh. Arep ngibadah, dhisik dikae umur pirang-pirang taun ning donya kuwi ngopo? Jani ya sanes sing ngandani to niku ya. Gitu. Wonten soal mulku niku geton, Pak. Rikala niku diuncalke teng neraka, kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha. Rikalane wong-wong mau diuncalke nang neraka, ditakoni para malaikat, alam yatikum nadhir. Apa dhisik rung enek sing ngandani kowe? Gitu? Sebabnya wong kecemplung neraka niku margi rikala gesange pun duraka dumateng Allah. Ora gelem ibadah, ora gelem nindakake syariat Allah, akhire ning akhirat kecemplung neraka. Alam yatikum nadhir. Apa dhisik rung enek sing ngandani kowe? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna. Mereka menjawab, iya, sudah, sebenarnya sudah ada yang mengingatkan saya. Jane pun enten sing ngandani kula ning kula maido mboten pitados. Cuk enek swarga ning neraka ra percaya. Dikandani kuwi mlebu kuping kiwa bablas metu kuping tengen. Sok-sok dikandani urung antek mlebu wis mental. Sing berat meneh niku dikandani malah nesu. Lah repot niku. Kene iki ngandani ki ora pamrih apa-apa, ora acak-acak marang kebecikan nggodhe nindakaken salat. Gitu? Lah kok malah dimungsuhi. Akhire gelo niku, lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Pamane aku dhisik ning donya gelem ngrungokke percaya marang dawuh Allah. Pepemut saking asatan Allah au naqilu utawa aku gelem mikir nyinau agama Allah ma kunna fi ashabis sa'ir. Mesti saiki aku selamat ora kecemplung neraka. Ketun niku ora kacek. Ora faedah. Lah masyaallah. Kanti muhasabah
kita sami niku tansah imut dumateng pejah, imut dumateng akhirat, naliti sepinten sangu kulan panjenengan sami badhe maraswan wonten ngarsa dalem Allah niku saged nyebabaken kita sami dados ingkang mustaqim, tiyang ingkang istiqomah, tiyang ingkang gesang menika tansah gondheni agaminipun Allah taala. Kita tambah sekedhik. Dadi yo sak jam lah punjul sithik ngaten. Perkawis ingkang nomor kalih muraqabah. Muraqabah niki kulolan panjenengan sami rumaos tansah cerak lan tansah dipun awasi Allah. Allah niku alimun bidzatis sudur. Tansah mangertosi menapa ingkang wonten sak lebeting manah kulolan panjenengan sami. Aja ta sing ketok, sing njlatimu sing ra ketok Allah pirsa. Allah enggak ada nama As-Sami, Maha mendengar. Allah enggak ada nama Al-Basir, Maha melihat. Allah enggak ada nama Al-Alim, Maha mengetahui. Allah enggak ada nama Ar-Raqib, Maha mengawasi. Nami-nami Allah wonten Al-Qur'an kula enggak ada faedah bila Allah menika tansah mangertosi sedanten amal tumindak kula lan panjenengan sami. Aja dikira nek kowe dhewean ra nek wong roh terus tumindak Allah, duraka marang Allah, terus Allah ora ngerti. Kata seorang penyair, la tahsabanallahu yaghfalu sa'atan wala annama tukhfi 'alaihi yaghibu. Kamu jangan berani mengira Allah itu lengah lalai tidak tahu walaupun sekejap. Kamu jangan berani mengira apa yang kamu sembunyikan tidak diketahui oleh Allah taala. Nek wong niku tansah rumaos dipun pirsani Allah taala, dipun awasi Allah taala, Allah mangertos sedanten amal tindakipun niku naminipun muraqabah. Niku dadine mengke lajeng khasyah wedi marang Allah. Nek wis wedi marang Allah niku dadi wong takwa. Isah ngedohi sing Allah, seneng nindakke sing becik. Niku wong takwa. Niku urutane niku muraqabah sing rumangsa tansah cerak dipun pirsani dipun awasi Allah. Nek wis ngono wedi, aku arep minta apa wae Allah kuwi pirsa. Senajan ning jero ati Allah pirsa. Senajan aku ndelik ning kamar dhewean Allah pirsa. Kita harus takut, kita harus malu melakukan pelanggaran sementara Allah melihat kita. Iki khasyah. Nek wis wedi marang Allah, dadi ne takwa bakal ngedo itu minta sing Allah purun nindakaken dawuhipun Allah. Kula Imam Nawawi wonten kitab Riyadhus Shalihin niku biasanya wonten masjid wonten kitab Riyadhus Shalihin niku judule niku pun urut. Sadurunge bab takwa niku bab muraqabah sik. Iku ulama di sini, masya Allah. Al muraqabah lagi bab takwa. Sebab wong kuwi nek ora rumangsa diawasi Allah taala, isine gur karo menungsa, gur karo wong, niku gagal takwa. Wa nek awar wong kaya kaya iya aku syukur-syukur kae. Ya ta? Wong didelok wong akeh isin nek tuh minta elek, bareng dhewe ra nek kancane kuwi, wah ra nek wong weruh iku. Sapa sing weruh? Lali karo Allah. Gagal takwa itu namanya. Wong sing takwa niku tansah imut dumateng Allah mboten kesupen kalian Allah. Tansah taat dumateng Allah mboten duraka dumateng Allah. Tansah syukur dumateng Allah mboten kufur dumateng Allah taala. Tansah imut dumateng Allah wonten pundi papan lan panggenan. Kados dipun Kanjeng Nabi, ittaqillaha haitsuma kunta. Takwa marang Allah ana ngendi wae sliramu kuwi mapan lan manggon. Tadi ini wong apik ki aja gurune pas ning masjid tok. Ya toh, nang masjid ya kusuk kaya-kaya. Lah bareng tekan pasar, bareng tekan kantor, bareng tekan lah kok wis geser. Takwa itu enggak pilih tempat, takwa itu enggak pilih waktu. Kowe nang masjid, kowe nang sawah, nang Tegal, nang kantor, nang pasar dhewe amar wong akeh kudu tansah takwa marang Allah taala. Jangan pilih-pilih tempat, jangan pilih-pilih waktu. Jadi gambare niku siji, Pak, wong takwa niku. Gambare takwa, wong soleh, wong bekti marang Allah. Mbok ning masjid, mbok ning kumpulan, mbok ning sawah, mbok ning pasar ning di takwa. Aja pilih-pilih nek ning masjid ya kusyu bareng tekan kantor kok ngabusi. Lah niku pun geseh niku. Tawe pun kan Nabi ittaqillaha haitsu ma kunta.
do wedi do takwa marang Allah ana ngendi wae sliramu kuwi mapan lan manggon. Masyaallah. Kanti kula lan panjenengan sami muraqabah tansah rumaos cerak lan tansah dipun pirsani dipun awasi Allah mangertos sedanten amal tumindak kula lan panjenengan sami insyaallah niki saged ndadosaken istiqomah niku wau. Angger arep tumindak elek eling wiya. Aku dipirsani Allah. Nek aku ngapusi Allah pirsa. Kan mboten? Nek aku ngapusi Allah pirsa. Warep tumindak elek napa wae niku niku emut di mata Allah niku naminipun muraqabah. Nek pun saged ngoten niku masyaallah insyaallah saged istiqamah. Kata seorang penyair Arab mengatakan, "Idza ma khalauta ad-dahra yawman fala taqul khalautu." Nek kowe lagi dhewean ana sawijining wektu, sawijining dina, kowe aja wani ngucap khalautu aku dhewean ra nek wong loro. Walakin qul alayya raqibu, ning ngertiyo ana zat kang tansah ngawasi sliramu. Wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'ah. Waja wani ngira Allah kuwi ra ngerti senajan gur sekejap. Wala annama tukhfi alaihi yaghibu. Waja wani ngira apa kang tok singit ki apa kang tok delik ki Allah ra pirsa. Nate wonten ahli syair Arab. Niki matur dumateng Imam Ahmad bin Hanbal. Wah Imam, niki enten syair ngeten iki isine pripun wae Imam? Coba syair piye wacan. Syairnya ngeten iki, syair pun ngeten iki. Idza ma qala li rabbi amastahyaita ta'sini wa tukhfi dhanba min khafi wa bil isyani ta'tini. Imam Ahmad dawo. Syek. Balen ono meneh syair piye. Idza ma qala li rabbi amastahyaita ta'sini wa tukhfi dhanba min khafi wa bil isyani ta'tini. Pamane rikalane aku ning akhirat ditimbali Allah didang. Kowe apa ra isin kok do duraka marang ingsun Allah. Lan rekane kowe ndelikke tumindak duraka, tumindak Allah sangka ngarsa ingsun Allah taala. Lan kowe ngadep sowan ana ngarsaku kanthi nggawa tumindak kang Allah. Kowe apa ora do ra isin apa do ra wedi. Masyaallah, Imam Ahmad midhanget syair kala wau mlebu. Mlebet dumateng dalem nangis guguk. Iya. Sok nek aku nganti ditimbali Allah, rikalen uripku kok wani duraka marang Allah, rumangsane nek aku duraka dhewean Allah ora ngerti. Sok nek ditekoki ngono ku terus kepiye aku? Masyaallah. Niku para winasih jam rikala semanten. Saestu ajrih dumateng Allah taala. Muraqabatullah rumas tansah dipun awasi Allah, dipun pirsani Allah. Allah niku al-alim maha mengetahui, al-basir maha melihat, as-sami maha mendengar, ar-raqib maha mengawasi. Nah, nek menungsa imut niku pak, masya Allah, niku badhe saged jejeg lampahipun. Badhe saged dados ingkang mustaqim. Istiqamah rikala gesang menika tansah nindakaken dawuhipun Allah. Lajeng ajrih menawi nindakaken perkara ingkang dipun haramaken Allah. Kita tambah segede niki dados ingkang mustaqim istiqamah tansah ngibadah nindakaken syariatipun Allah niki butuh mujahadah. Perlu perjuangan. Perlu latihan perjuangan. Sebab dadi wong sing becik niku abot godane akeh. Salat jamaah teng masjid niku abot mboten. Terus jamaah teng masjid kena afrat. Godaanipun kathah. Kula kudu mujahadah, harus mau berjuang melawan hawa nafsu, harus mau berjuang melawan bisikan rayuan bujukan syaitan. Kan mboten. Amalan niku jane gampang dilakoni. Ning nek ra dilatih niku dadi abot. Contone wak zikir. Zikir kuwi ora modal aku jane. Modale apa? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Utawi kalimat-kalimat thayyibah sanesipun la ilaha illallah. La. Kan mboten. Kuwi jane enteng. Ora modal.
ganjarané gedhe banget, timbangan amal soleh abot banget, banget ditresnani Allah Ta'ala, saged dados benteng saking kejahatan syaitan. Niki dikir. Ning nek ra dikulinake ya abot. Nek jagongan ngono kuwi rong jam betah. Ya ta? Wah, apa meneh ngegosip. Barane wong digawe, wah wis betah ra ukur-ukur. Ning nek zikir kuwi wah 10 menit kuwi meniren. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ora betah niki 10 menit. Aneh niki panci. Kebaikan itu perlu mujahadah. Kelolaan panjenengan sami perlu berjuang latihan. Cupates status yang kang saya. Contohnya pun niku wah amalan sing gampang zikir niku masyaallah. Zikir itu ngantos Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah nerangkan sekian puluh manfaat pahala zikir. Zikir itu sangat dicintai Allah. Zikir itu pahalanya luar biasa. Zikir itu timbangan amal solehnya berat. Abot banget timbangan amal soleh. Atas kalimat subhanallah niku ngebaki timbangan amal soleh. Utawi ngebaki antaranipun langit lan bumi. Atas sanep riwayat Nabi paring dawuh, la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syams. Aku zikir ngucapke subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar luwih tak senengi tinimbang apa wae kang kena soroting srengenge. Saking gedene ganjaran zikir khafifatani 'alal lisan. Gampang diucapke lisan, habibatani ilar rahman, banget ditresnani Allah. Ini niku wau nek ora dikulinake ya abot. Ora dikulinake abot. Napa mle amalan-amalan sing abot. Nggih ta? Masyaallah. Niku Pak sinten wau ngandhap mlampah teng. Masyaallah luar biasa niku Pak. Sekilo ini dalane rotong munggah semono tekan masjid jamaah terus. Niki nek wong nggon aku wis ora tekan gitu iki. Wong kota iki wong lumo-lumo kok, Bu. Gitu. Wong pure dalane peteng dedet ngene iki. Wes oleh kemulan ning omah kuwi. Masyaallah panjenengan iki masyaallah. Saestu insyaallah binarikan barokah saking ngarsa dalem Allah Taala. Dan semoga masyaallah kita menapa kulan panjenengan sami kita mujahadah, kita berjuang. Arta di wong sing becik kuwi kudu perjuangan. Arep gayo surgane Allah kuwi ya kudu gelem rekoso. Ning insyaallah rekasane awake dhewe ning donya niku wis sediluk mangke badhe pinaringan surga ingkang kekal abadi. Mugi-mugi Bapak Ibu dosa kalepatan kula lan panjenengan sami dipun ampunten Allah. Kita sami pinaringan istiqomah beri hidayah, pinaringan pitedah, pinaringan kegiatan saged tansah ibadah ngabekti di mata Allah. Ninda akan syariatipun Allah ngantos kita sami mangke tinimbalan sowan ngayun wonten ngarsa dalam Allah. Wallahu alam bisab. Menawi cekap Bapak Ibu, insyaallah mangke batas subuh tes wonten kutum teman, kutum. Sekedap ewar kan mboten. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.